Estunipun ingkang saged maluyakaken menika sanes kula. Menika peparing saking Gusti ingkang ngakarya jagat ambuk bilih. Sampun dumugi kala mangsanipun Kang Mas Bratasena kedah waluya temah jati. Yo. Yen to panjenengan nerusake anggone padha nindakake dharma nganti kendho rasane atimu. Ora mangos wumyo ngambreng kati karunaning kasbose aneng marga hamalatgung risan gondo watrat mojo wong lalu ngulati surya mangrangsang waya wah ora nyono sabar pisan Bratasena bisa waluya temah jati temah mulya. Kebangetan temen Kakang Yudhistira ora krasa atine ora kaget katon ayem tentrem. Narpati Dharma Putra Myang Dananjaya maturing Raka Narendra Rimurti sawas pomatya wasananira katur sadaya Danduncana ya Kakang Yudhistira sajak semengko pengawak bojo Bayana wigati apa yayi Kakang Yudhistira kok ora duweni rasa rumangsa babar pisan Ngendra Prasta ketekan Keraman Ngendra Prasta ketekan Keraman ya sapa sing mbok anggap Keraman dene iki Pandhawa tumeka ana Ngendra Prasta sisip sembire bakal ngendih negaramu kurang-kurang bejamu kowe bakal kelangan kamukten kudu lengser ke Prabon duh adikku di Danduncana apa dening sira Yayi Suparta piye Kakang Yudhistira iki kados pundi kok Prabu iki kados pundi kok Prabu sumurupa Yayi aja banget-banget nggonira nggondheni marang kamukten Ngendra Prasta siadi kudu eling dawuh pangandikane Pukulun Sambang Bathara Indra apa nyata pun Kakang dalasan sira siadi iki mau mung kadhawuhan ngreksa ora diwenangake andarbeni dawuh pangandikane Pukulun Bathara Indra ing tembene
negara Indraprastha iki bakal dadi papaning para satriya ingkang mahambek Brahmana. Yayi mbok menawa wis tinarbuka wahyaning mangsa kala. Ya para Pandhawa iku ingkang minangka dadi dutaning adil satriya anyar katon ingkang bakal ambuka katentremaning negara Indraprastha. Aja mbok anggap mungsuh Yayi. Ayo malah dina iki diperpeki bareng-bareng. Yen perlu aku karo kowe kudu rila masrahake negara Indraprastha. Sang mayekti sawusing semedi mungwing patrapaan sang haningali nuwun mangke to Sang Prabu keparenga kula hanila karami paduka menika sinten inggih Raden Kauningana. Kula menika narendraning kajiman ingkang ngreksa negari Indraprastha ingkang Sudyamastani. Kula Prabu Yudhistira. Paduka sinten Raden? Inggih, sinuwun kula pambayuning Pandhawa ingkang Sudyamastani kula pun Puntadewa. Duh sinuwun. Tetungguling para Gandharwa diagung pangaksama paduka mbok bilih rinaos kula sakadang wonten ing Wanamata menika adamel kapitunan sarta karisaan. Betasan kula kapejahana sendika ndederek. Kula namung pasrah sumarah dumateng paduka Sang Prabu. Lelo-lelo linali saya kadriya Triyasmara marang risang katirate Rate ratu-ratune wong cakra kembang jaya kusuma asih mring kula. Aduh Raden, tetungguling para satriya ingkang selaminipun paduka Raden ingkang datan pisah kelawan hambek utami. Paduka Raden boten lepat kula nginten paduka menika dutaning adil, dutaning Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang kedah ngayomi sagung dumadi wonten negari Indraprastha menika. Raden Kauningana, kula sampun nampi dawuh pangandikanipun pukulun Saimbang Bathara Indra menawi negari Indraprastha dinten menika sampun dumugi kala mangsanipun kedah tinarbuka kawontenanipun. Saking petang puluh jamung paduka Raden Puntadewa sakadang ingkang kuwawi hangayomi sagung dumadi ingkang wonten lebeting Wanamarta menika. Karana lebeting Wanamarta menika jangkep isen-isenipun Raden. Wonten raseksa, wonten Buronwana, wonten Rewanda, wonten Gandharwa. Sadaya kumelip gesang wonten Wanamarta.
ingkang saged ngayomi nggih namung Paduka Raden Puntadewa sakadang ingkang mahambek luhuring budi. Kauningana Raden, Ngendraprasta menika dipun perang wonten sekawan panggenan. Ingkang sisih kidul menika kasatriyan Jodipati, ingkang sisih ler menika kasatriyan Madukara, ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirah Tawu, ingkang sisih kilen menika kasatriyan Sawojajar. Kadang kula nggih wonten sekawan tanpa benten kawan Paduka Raden. Kauningana sekawan panggenan menika dipun wenangaken mranata papanipun piyambak-piyambak, namung kemawon punjering peperintahan inggih tetep wonten negari Ngendraprasta ingkang mapan wonten tengah. Mekaten Sang Prabu. Inggih Raden, milawi saking menika sumangga Raden njawi saking raos katresnan kula dhumateng Paduka kula aturi nampi negari Ngendraprasta. Lajeng Paduka Sang Prabu badhe jengkar dhateng pundi? Duh Raden, Gandharwa menika anggadhahi alam piyambak ingkang sinebat alam antara. Dados kula wonten Wonomarta menika estanipun namung ngreksa katentremanipun sampun ngantos Ngendraprasta menika badhe rinebat kaliyan para angkara. Minangka tandha katresnan kula dhumateng Paduka Raden, tembinipun menawi Paduka jumeneng nata wonten negari Ngendraprasta keparenga ngagem nami kula inggih menika pun Yudhistira. Minangka tetenger menawi raos kula sami kelawan raos Paduka Raden. Sacarita riwusnya Sang Prabu Yudhistira masrahaken kelawan Raden Puntadewa negari Ngendraprasta ical saking pandulu para Gandharwa wangsul mring alame dhewe-dhewe kang sinebat alam antara. Wiwusnya mangkono tinarbuka negari Ngendraprasta biar dadi negari ingkang ageng nganti dadi tembang kidunging para raja Narpati, negara Tiban, negara Tiban, negara Tiban. Wah, wis ketok boroke. Kakang Anggara Parna, layak to layak. Ngendraprasta dene kamenungsan. Jebulane ning demit gedhek antuk pidak jempol karo para Pandhawa. Hei, Kakang Wilawu, tak takoni, karepmu piye? Kakang Anggara Parna, dam darat arep ngopo? Cetha yen to panjang tresna karo Pandhawa. Wis gedhek antuk pidak jempol gendhon rukun. Ing atase kowe kuwi golek kamukten. Arep golek kamukten, golek kepenake awakmu. Kowe ngorbanake kadang-kadangmu para Gandharwa. Demit iki ora tata ya kaya diapurmu. Rumangsamu iki nggone mbahmu ngono ya. Ngene kraton iki apa kratone leluhurmu ngono. Kowe nang kene kowe iki ya wong nemplok kaya dene kemladian. Dina iki kowe karepmu arep apa? Aku ora trima arep apa. Paripaksa tak caluk Ngendraprasta. Ayah.
dipikir-pikir demit ya kaya menungso, setan ya kaya menungso, ana sing apik ana sing elek. Ana sing manut, ana sing brengkele. Sing brengkele ya tunggale damdara sak rombongane. Upamane dadi ya demit ngono kuwi nek ora ning cok bakal ngono ya mesti numpes karo sing nyadé. Memper karo diapurane ya. Ya kowe ganggu gawe lawan para Pandhawa. Aku eneng kene melu ngreksa katentremaning Indraprastha. Demit ki mung ya demit, aja ganggu karo menungso. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara nggih. Kunta aja kaget. Pun kaki Wirata ingkang rawuh. Semono uga pun kaking Satwarga uga ketinju kepengin nyumurupi anggonira nindakake dharma. Inggih Kanjeng Hyang Prabu. Berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu Wirata saha Hyang Premban ing Satwarga saged kelampahan ingkang wayah para Pandhawa. Paripurna anggenipun Bapak Wanamata. Yo. Kapeksa dina iki pun kaki bakal netepake ingkang wenang jumeneng Narendra ana negara Indraprastha iki. Paripaksa dening sira nggih. Puntadewa ingkang kudu jumeneng ratu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Awrat raos sing manah kula. Lho sadape karana ingkang nindakaken dharma ingkang awrat menika adi kula Bratasena. Yayi Bratasena kemawon ingkang kedah jumeneng nata. Bratasena ana dawuhmu apa? Yen kowe jumeneng ratu piye? Aku gemang ora kepengin dadi ratu. Sadape aku ora iso netepi syaraté wong dadi ratu. Lho, syaraté wong dadi ratu ki kepiye? Ratu kuwi nggon tata krama. Nggon budi pekerti kang becik. Mongko aku iki ora iso basa, ora iso nyembah. Ratune ora iso basa, ora iso nyembah, ora urung kawulane dadi wong urakan. Mula aku pilih ora dadi ratu. Lan manahe aku iki ora duwe hukum, aku duwe kupati. Sapa salah lak pateni aku ora mitung kuwi sedulur apa wong liya. Wis karepen Kakang Bahar-Bahar sing kudu jumeneng. Wis adalah. Remban Begawan Abiyasa wonten dawuh sinuwun. Mongko kalane iki akeh wong rebutan kursi. Ewadene para Pandhawa genahaning kursi magrong-magrong kalek lungguh wae kok ora gelem. Kunti. Bejo kemayangan untuk anak-anak. Emane bojomu si Pandhu kok wis ora menangi. Yo, nang wis ora dadi ngopo. Puntadewa wonten dawuh Hyang. Paripaksa sira nggih kang kudu jumeneng nata. Inggih. Menawi to mekaten kadang kula Yayi Bratasena kula nggih namung ndederek kewala. Dadi kowe wis gelem tenan? Inggih Hyang. Lah, saiki yen pancen kowe wis gelem jumeneng ratu, tak tari.